Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi nikmatihi ikhwana. Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadin alladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil ajmi fid dulam amma ba'du fala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Hadrotal kurama, para alim, para ulama, para sesepuh, bini sesepuh, para kiai, wabil khusus panjenenganipun al-mukarram Romo Kiai Haji Ahmad Nasuhi Abdul Malik, pengasuh pondok pesantren Almanan Kalambret Tulungagung, mugi-mugi Mbah Nasuhi senantiasa binaringan kesehatan dohiran wa batinan, lan mugi-mugi kita sedaya angsal barokah ilmu dipun beliau. Lan ingkang tansah kula hormati sahibul bait, sahibul hajat panjenenganipun Bapak Abdullah Husnu. Masyaallah ingkang luar biasa ngawontenaken acara tasyakuran sekaligus Maulid Nabi dalu punika yang dihadiri ini tadi info dari Polsek. Waktu saya berada dalam mobil Polsek tadi sekitar 25 ribu orang yang hadir. Semoga dengan kehadiran panjenengan semua membawa barokah untuk keluarga ini pun Bapak Abdullah Husnu kalian Ibu Binti Isra'il. Amin Allahumma amin. Lan ingkang tansah kula hormati Al-Mukarram Romo Kiai Haji Munawar Zuhri saking PP Darul Falah. Lan ingkang tansah kula hormati Kiai Nur Huda Ustadz Sihab. Lan ingkang tansah kula hormati Bapak Camat Kalidawir, Bapak Kapolsek Kalidawir. Alhamdulillah, terima kasih atas bantuan keamanannya Bapak Ndan Ramil Kalidawir. Lan ingkang tansah kula hormati para sahabat-sahabat Banser yang sangat luar biasa malam hari ini mengatur strategi keselamatan saya, karena ini tadi kula teng Alfamart tikungan niku Mbah Yai niki wau langsung dicegat. Jadi bojo kula kula tilar teng mobil, akhirnya kula langsung ken pindah teng mobil Polsek, rasane kok tahanan. Karena demi keselamatan ini Gus, nyuwun sewu Gus, ini demi keselamatan. Masya Allah, ternyata sudah mendekati pasar, wah ket mulai mak-mak perawan rondo wakeh nyowegat sedoyo, tapi mboten ngertos. Alhamdulillah nyampe sini dengan aman, dan sahabat-sahabat Banser juga mengawal dengan baik. Mugi-mugi bolo-bolo Banser perjuanganipun khidmahipun dipun ridani dening para masyayih, lan mugi-mugi angsal ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya karyawan karyawati toko buku dan alat tulis Sumber Ilmu Tunggang Ri Kalidawir. Lan ingkang tansah kula hormati sedaya masyarakat Tunggang Ri, sedaya masyarakat Kalidawir, sedaya masyarakat Tulungagung, lan sedaya para muhibbin, para jamaah, para pecinta Majelis Taklim Sabilut Taubah. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir pinaringan umur ingkang barokah, rizki ingkang barokah, keluarga ingkang barokah, lan keturunan ingkang minas sholihin, ahli ilmi wa ahli khair. Alhamdulillah wa syukrulillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis dengan keadaan sehat wal afiah. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Selawat serta salam mboten kesupen mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung
Nabiuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saderengipun berbicara tentang babakan syukur, Masya Allah, ningali semangati tiang sakniki ngaos. Nek kula nggih niki reni-reni, kula yakin mungkin nek kaya karyawan-karyawati ngeten niki ana kalane engko nek ratik teko ya ora penak robose. Ana kalane engko ya wedi nek gajine muduk. Mungkin nek kaya masyarakat liya ana kalane sing dugi niki wau ya mungkin krana penasaran jane Gusti Dami sing kaya apa. Mungkin ya ana kalane sing kaya demen rame-rame. Halah, penting rame daripada suwung ning omah. Mungkin ana kalane neh pancen ya seneng kalih kumpul-kumpul ngeten niki. Yakin bahwasanya al jamaatu rahmah. Kok uang niku kumpul-kumpul dalam kesaenan insyaallah ngedukne rahmate Gusti Allah. Ana kalane nggih ngoten niku. Ana kalane neh tiyang niku ya pancen bener-bener golek ngilmu sing manfaat, ilmu sing nyedekne awake niku dateng Gusti Allah. Ana kalane sing dugi niki wau ya wengi pancen wis kesel karo kegiatan-kegiatane sing wis ora jelas, pengin dadi wong sing tambah jelas. Lah, berbagai macam niatan tapi ningali semangate panjenengan sedoyo. Mungkin beberapa bulan yang lalu kula niku nate hadir teng mriki teng daleme Mas Niko MC niki. Ake kawan putrane nggih rame, tapi mboten serame niki. Dan antusiasnya juga belum se istimewa niki. Masya Allah niku kula tingali Mbah Yai. Ket mulai mriko niku sing alit nggih enten, sing rodok gedhe ya enten, sing sepuh kuwatah meh akhir-akhir niku Yai. Wakeh yen ket mulai mak-mak, ket mulai sing kuru, sing lemu, sing awake tatonan ya enek, sing lanang tapi nggih suweng ya enek. Artine masyaallah ruwenorno sing hadir niki. Lah ningali sedaya mawon niki sing hadir niku wonge ruwenorno, kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Man kharaja min dulil maksiyah ila izzit to'ah atohumullahu ta'ala salasa sifatin mahmudah. Kok enek uang sing metu ninggal nih kemaksiatan-kemaksiatan. Jadi enek uang semisal duwe kebiasaan cara bengi ngeten iki mungkin ono kalane rasan-rasan. Nek rangono wayah wengi-wengi ngeten iki kadang duwe kebiasaan jagongan karo keluargane ngitungi bandane tanggane. Wonge teko. Dadi an biasane ya enek to ngene. Mulih kerja jam 5, bar magrib iki mang wis leleh-leleh karo ndelok TV. Jagongan karo bojone. Lah iya lho, Pak. Ke lho omah ngarep kae kok tuku kulkas 2 pintu. Tuku meja anyar. Iki tuku iki. Niku nggih enten Mbah Yai tiyang kanten niku, nggih to. Biasanya ya kudung putih. Sing ngejak kudung kuning. Lho mah dadah-dadah nih kalau Mbah Yai diarani tukang rasa-rasa mah dadah-dadah. Ono kalane ya ora ngono tok. Ono kalane kaya wong lanang-lanang. Pokok wis manjing bengi ngeten iki, biasane ya pilih cakruk ning prapatan, ning gazebo. Awale nggih mboten napa-napa Mbah Yai. Mlebu jam 09.00 nika lekas suwung, beh ngene iki keplek penak, akhire remi, remi tok gak penak, nggih duwe ae. Nggih pun aman. Akhire mengke pun-pun dik tenange pun gak usah rame-rame, mumet kula nyang wong wirawiri. Lah, pun wayahe ngaji mengke gampang nyen seleh kono ae wis gampang tak jikuk kabeh. Nggih diurusi Cah Hadro. Lah, pun seneng arep barang nggih pun mboten usah wirawiri. Ngaji lekas penak iki masalahe. Oh kok kacokne neh. Dadi ngeten,
ana kalane kaya wong lanang-lanang ngoten niku mungkin bengi cakruk. Cakruk ora keplek, ora penak. Akhire keplek, enek sing domino, enek sing remi. Remi ora enek duwite, ora penak. Akhire judi jam 10. Ngombene kopi ora trimo. Akhire sambat orang tua. Lah ana kalane kan ngoten niku. Wis ora usah takok wonge teko, wonge engko malah kesindir. Wonge ngrungokne ning jaba ketoke. Lah, ruwenorno. Ae dhewe niku cara ora enek kegiatan ngeten niki kemaksiatan sing dilakoni ae dhewe rnorno. Ana kalane engko ae dhewe melok-melok komentar ora jelas, mbuh kuwi ning TikTok, mbuh kuwi ngupload-ngupload apa. Ae dhewe iki mesti duwe kegiatan sing ora jelas ngoten niku. Lah, ngemuti semangate panjenengan ket mulai enom tuwek, ket mulai sing model piye, ket mulai sing wis apik, ket mulai sing durung apik, ket mulai sing rung paham ngaji, sampai sing wis demen ngaji, ket mulai sing wong ra seneng selawatan, sampai penasaran barang kuwi mang. Niki teko kabeh. Niki bakale kalih Gusti Allah wong sing ninggalne kemaksiatan kok barno ila izzit doa. Dia itu berusaha untuk menuju ketaatan kepada Allah. Atohumullahu ta'ala salasa sifatim mahmudah. Wong kuwi bakale karo Gusti Allah ditransfer telung sifat sing mahmudah. Tiga sifat yang terpuji. Jadi tanpa jenengan sadari kaya jenengan iki lho. Mungkin iki mangenek sing kepeksa kancane, mungkin iki mangenek sing nopo hadir teng mriki, lingguh teng mriki, secara otomatis Gusti Allah transferi telung sifat sing terpuji. Sifat sing pertama nopo? Al-nahumullahu ta'ala min ghairi malin. Allah akan memberi kekayaan di dalam hatine panjenengan ghairi malin, dengan tanpa harta. Lho Gus, maksudnya pripun? Berarti kula ora sugih kaya Pak Abdullah Husnu no. Lho niki luwih istimewa daripada sugih bondo. Artinya apa? Ketenangan hati. Al-nahumullahu ta'ala min ghairi malin. Awake dhewe ditransfer sifat sing mahmudah sing nomor siji Allahu taala min ghairi malin. Gusti Allah niku wau ngekeki ketenangan atine awake dhewe. Artine napa? Cara biasane roh tanggane rada entuk nikmat ngrangsang. Roh dulure entuk nikmat gak kuat. Roh wong liya kok dikeki kecerdasan luwih dhisik gak kuat. Ruang liya diunggahne derajat tapi biasane enggak kuat. Akhire jenengan iki karo Gusti Allah dikeki ketenangan. Yasinan, kancane montor wis apik-apik, kono panggah 75, tenang, happy. Kak kancane cara rutinan kudunge bermerek kabeh nek blonjo ning sumber ilmu, kelas jenengan jahit dhewe panggah diucek PP, ucek PP mek loro ae jilbabe. Kancane nggih gincu sing bermerek skincare biyo nek wedaan arep ngaji karo Gus Ikdam rayo meja karambol. Putih gilap. Dhe'e panggah wedak 4000-an ae. Tapi kok sregep majelisan, sregep mlayu ning perkara sing apik, mlayu ning ketaatan dhateng Gusti Allah secara otomatis. Dhe'e tenang, gak gumun roh ngoten niku. Paham nggih? Nah, karena uang sing tersiksa dalam hidupnya ini apa? Uang sing gampang rakuat roh nikmati wong liya. Roh nikmati wong liya kadang mau mat biyen kaya enggak-enggak o. Barang saiki buh kaya gak kuat, kaya gak kuat, kaya gak kuat, akhirnya ngeluh dewi. Kadang rata-rata wong sing geringir wenor-wenor iki kan krana nglebokne nikmate wong liya, akhirnya dipikir sampai subuh ngono. Wangnya teko, tonggoni tuku apa, mau wikir, tonggoni nyapa, mau wikir, Pak Haji Husnu ini ngenek-nek acara ini, mau wikir, Gus Ikdam kok bisa teko, ya biya, ya. Jadi aku dilebok nih uteke, akhirnya umur 45 ini stroke ringan, wisan, lah, wis kebeken, badal barang dilebok nih pikirane, akhirnya Margono dilebok nih pikirane, mau met. Lah nek jenengan pengin ketenangan, nek ketika awak iki mang arep nglakoni maksiat, ila izzi to'ah. Jaen awakmu iki mang nglakoni ketaatan dhateng Gusti Allah. Seneng selawatan mangkat selawatan, seneng ngaji mangkat ngaji, seneng deres Quran deres Quran, seneng mutolaah kitab mutolaah kitab. Kok jenengan gelem meksa awake jenengan sing
kudu-kudu maksiat iki mangkok jak ngoten niku insya Allah jenengan dikei kesugihan kelawan tanpa bondo. Artinya apa? Ketenangan hati. Muga-muga sedaya ingkang hadir niki atine tenang, atine damai, dikei kesugihan ati karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sing nomor loro, sifat sing mahmudah nopo sing bakal ditransfer Gusti Allah. Wa ayyadahu min ghairi jundin. Wa ayyadahu min ghairi jundin. Allah akan menguatkan seseorang dengan tanpa tentara. Artine nopo? Uang niki wau atine dikeki kuat. Senajan wong kuwi mang ora enek sing ngewangi, senajan kancane bodho ninggal ne kabeh. Sekitarane wis ra duwe apa-apa didoi kancane kok gelem layu ketaatan ning Gusti Allah. Wong kuwi mang bakal ditata karo Gusti Allah tanpa bantuane wong liya. Dadi wong kuwi dikeki kuat. Semisal dilalah Gus, kula niki dicoba anak diomongi gak kenek niki bojo panggah nyanyi. Pilihane karo mbak-mbak sing rambuté gramasonan. Niki kalih kula pun boten demen jerene kula kelemon. Jerene pengin oper tombok. Lah niki bojo sing model ngeten niki terus pripun Gus niki? Pun to, nek jenengan kok gelem taat ning Gusti Allah, jenengan bakal dikeki ketenangan karo Gusti Allah. Termasuk gelem hadir ning majelis ilmu, gelem hadir ning majelis sholawat. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir entuk sifat sing mahmudah, ati sing tenang. Dikeki kekuatan karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Sing nomor telu, nek uang niku wau gelem layu ning kegiatan sing positif ngeten niki, wong kuwi bakal oleh apa? Wa azzahu min ghairi asyiratin. Orang itu akan dimuliakan oleh Allah tanpa bantuan orang lain. Mulakno napa nek ae dhewe entuk masalah niki aja mlayu ning perkara maksiat. Kadang nyuwun sewu, bocah-bocah ngono kae enek masalah malah nek ra ngono mlayu ning maksiatan. Engko kadang kena narkoba, kena miras. Nek ra ngono kaya ibu-ibu ngono kena masalah apa ngono cerwita kancane. Terus kancane kok diomongi, aja kok omongne sapa-sapa ya. Dilalah sing diomongi ngomongne ning kancane neh. Aja kok omongne sapa-sapa ya. Aja kok omongne sapa-sapa. Akhire sak desa ngerti kabeh. Wonge teko? Sing tukang ngebrek ya teko? Nah, kudung coklat biasane. Nah. Sing ngejak kudung pink. Iya. Nek kabeh. Iya nek bengok. Kowe arep dirabekne. Lah wis, mulakno niku ya Allah. Awake dhewe kok demen karo kegiatan ngeten iki, kumpul kalih ulama ngeten iki masyaallah, insyaallah jenengan bakal wong mulya kabeh. Sing ning jero kene bakal dadi wong mulya, ning dalan kono dadi wong mulya, termasuk polisi-polisine, TNI-ne sing melok ngijini, melok nyengguyung acara dalu punika insyaallah bakal dadi wong mulya kabeh. Dan yang tanpa kita pungkiri, apa salah satu hikmah ketika kita mau hadir di majelis ilmu, majelis taklim seperti malam ini? Innallaha azza wa jalla yuhyil quluba binuril hikmah. Sesungguhnya Allah azza wa jalla akan menghidupkan hati yang mati dengan cahaya ilmunya para alim ulama. Awake dhewe lho ora usah ngenteni kula ngaji, jenengan wau mirsani wajahipun bayi nasuhi mirsani wajahipun yai-yai ini masalah wis selesai kabeh. Normale sampai mirengne dawu-dawuhe, utange lali kabeh. Lah iki lho mak-mak nyawang aku aja meneh karo utange karo bojone lali kabeh iki. Lah. Kraten apa barokah ilmune ulama niku wae. Kama yuhil ardhul maitata biwa bil sama. Kaya dene Gusti Allah nguripne bumi sing mati dengan turunnya air hujan. Muga-muga kabeh sing teko niki padhang dimulyakne Gusti Allah, dikeki kekuatan Gusti Allah, lan mugi-mugi atine dikeki ketenangan karo Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Niki untuk mengawali niku wau cek mukadimah, untuk mengawali pengaosan gen tambah barokah. Nggih, jajal iki nggo HP ora iki mak-mak iki ning ngarep-ngarep iki. Flashe dimpakne kabeh sing ning dalan barang, jajal. Jamaahe teko ngendi? Gen ketara nggih. Nah, flashe dimpakne kabeh termasuk sing ning dhuwur dap musala kae, beh. Iki bahaya menekmu liwat endi to, Le? Le. Hati-hati lho ya. Latu-latune kesrimpet ae nggo.
Lah nggih, beh kok ya aneh-aneh saking demene. Delok ndoro melok ngaji lho. Tenang lho, ndoro lho. Delok anu ndorone Pak Haji Husnu iki. Oh ya ndolok kabeh ngowoh-ngowoh. Kayak nek sing gelem turu lho, melok ngaji ndoro. Ah ya, ndang blese timbakne kabeh. Dal kurang akeh. Ah, wis, sing ning mburi, sing ning kono ning dalan-dalan ya jal blese timbakne kabeh. Bareng-bareng maca selawat Jibril diniati nyedekne awak dateng Gusti Allah Subhanahu wa taala nggih. Ah, muga-muga barokah maca selawat atine padhang kabeh. Nah, nyapa dadak kempakne flash gin rame ngono tok. Wis. Yo, Allahumma sholli ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu. Iki akeh sing ra gelem mbakne iki ngalem-ngalem tuwa-tuwa iki lho. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Nabi Muhammad. Oh.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum Muhammad. Alhamdulillah, masya Allah luar biasa. Setuju sami semangat. Hawane ayem, hawane adem. Panjen gih tiang niat ngaos setuju. Ya Allah, mugi-mugi pengaosan-pengaosan ngeten niki mboten namung tren, mboten namung usum-usuman. Mugi-mugi dimanapun tempatnya, mugi-mugi jenenge ngaji niku rame. Untuk melakukan kebaikan atau untuk melakukan ketakwaan kepada Allah, niki ora kudu ngenteni dadi wong apik, ora kudu ngenteni jerene biasane kaya cah nom-nom ngono kadang ngenteni hidayah, ngenteni hidayah. Waduh lho kaya hidayah iki tanggamu ae. Lah wingi nek malah sing teko dhisik ajal malah morat-marit awakmu. Ngene mboten? Nah, wis nek drone wong panjen ya wong kali dawir, nek drone ngono ya dangak-dangak. Nek gayane macake sok menor-menor ae nek drone yen gumun. Lah ngono nek dadakaken gaya. Wis, alhamdulillah. Tapi luar biasa. Ya Allah. Nek iki koyo temane mulutan iki. Lah Gus niki mulutan iki mulute pun telas lho. Nek mulutan iki wis tanggale ora 30. Mulutan niku wis tanggale iso sampe 100, iso sampe 200, gak masalah. Keranten punopo, nyapa kok ae dhewe iki kok panggah meringati Maulid. Lah kaya kula niki seminggu pisan. Ben malam Jumat kula mesti mulutan maca Maulid Simbudurur. Kados sing diwaos golongane Tim Hadroh wau sakderenge kula dugi wau. Tujuane napa? Tujuane nandurne rasa mahabbah, nandurne rasa tresna dhateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dados peringatan Maulid utawa akeh-akeh maca selawat ini adalah salah satu bentuk ikhtiar duduhne bahwasanya awake dhewe niki wau pancen bener-bener tresna karo Kanjeng Nabi. Nyapa kok kudu tresna karo Kanjeng Nabi? Awake dhewe milik slamet, sesuk iki gen dikumpul ne karo Kanjeng Nabi. Keranten dawuhipun Kanjeng Nabi, yuhsarul mar'u ma aman ahab. Sesuk iki wong dikumpul ne karo sing ditresnani. Lah nek saiki awake dhewe randang nyicil nandur rasa tresna ning Kanjeng Nabi, iki yo bahaya keselamatane awake dhewe. Apa maneh nek cara kegiatane awake dhewe niku didu, wis ora usah ngomongne setahun, ora usah ngomongne seumur hidup, sedina ae lho. Antarane amal soleh karo maksiate iki panggah akeh maksiate. Saiki bengi gayane ngaji mantuk-mantuk, sesuk isuk ngono wis karo bakul letek rasan-rasan neh. Lah iya gusik dami, oh iya wis aku umat neh rasan-rasane. Jadi saiki wis koyo yo ngono kuwi. Nah. Ngemuti alhamdulillah, pokok kok wong sing duwe rejeki engko kaya Pak Abdullah Husnu ngeten iki yo jek semangat ngawontenaken kegiatan-kegiatan ngeten iki. Karyawan-karyawan iki mang yo semangat, demen dienekne pengajian, tangga teparone yo semangat, sing iso mbantu apa yo mbantu apa, keamanane, kepolisiane, TNI-ne yo semangat, mbahyai-mbahyaine nggih dukung, nggih nyengkuyung. Lah niki insyaallah ae dhewe niki akan terwujud sing jenenge baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Nah kaya apa maneh iki dilungkas pilpres insyaallah kok wong-wong bodoh semangat ngaji ngeten niki berkah dungane panjenengan tanpa kita menyebutkan siapa yang layak mungguhe awake dhewe, tapi insyaallah Gusti Allah bakal nektir pemimpin sing bener-bener apik manfaat kangge Indonesia. Muga-muga diijabah. Amin Allahumma amin. Terus ngemuti awake dhewe iki kabeh dawa men dina-dina niki kula ningali mbuh ning sosial media, mbuh ning di masyaallah. Ben ngaos teng pundi-pundi Mbah Yai, mboten ate. Kok sepi sing dugi namung 200, 300 mboten ate. Mesti di atas 20.000. Nah, malah mungkin nek teng daerah Surabaya, Sidoarjo niku masyaallah. Ya wis ngoten niku tiyange nggih rewenorna, sing dugi niku nggih rewenorna. Kula kadang ya trenyuh.
Bahkan kula niku sering batin jane aku karo wong-wong niki sae tiang-tiang niki. Lah niki mangkate ngeten niki nek sing teng jero niki kan wong jero niku sing teng Jawi niku lho sing rekoso. Niku mangkate kadang jam 3, jam 2. Ngoten niku lho. Gek niku sing dinteni pengaosan. Kadang daleme tuwebih tebih, daleme kadang acara teng Blitar, daleme Kediri, acara teng Telungagung kadang daleme Ponorogo, daleme luar biasa. Tapi kalau yakin sedaya ingkang hadir niku sing dibutuhne mung siji, kebahagiaan. Leres nomboten? Bahagia, pengen dadi wong bahagia. Lah, ngemuti tentang masalah kebahagiaan. Dadi wonten tiga cara untuk menggapai kebahagiaan. Dados wonten surat An-Nahl. Allah Subhanahu wa taala niku dawuh niki nek klentun jenengan koreksi Mbah Yai jenengan kan ahli Quran lah kula niki wis syukur-syukur penting ngerangkum tulisan-tulisan ngeten niki dawuhipun Al-Qur'an niku ngeten dawuhipun Allah Subhanahu wa taala niku man amila sholihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah falanuhyiyannahu hayatan thayyibah artosipun napa uang niku nek pengen bahagia jane penak. Barang siapa pokok gelem nglakoni kesaenan, bah kuwi wong lanang, bah kuwi wong wedok, pokok jenengan gelem nglakoni keapian, pasti akan kami berikan padanya kehidupan yang baik, hayatan thayyibah. Dadi kuncine wong niku pengen selamat, pengen dadi wong apik, uripe niku pengen hayatan thayyibah, uripe iki pengen makmur, pengen ditata Gusti Allah. Kuncine pokok wong kuwi mangga apik. Lah mulakno sak niki pengajian-pengajian ning dinti niku rame. Niki sae, kranten ae dhewe niki wau gen ngerti piye carane nglakoni amal-amal sing ilmi, ilmiah. Kadang perkara niku mung gue ae dhewe apik, durung tentu mung gue syariat apik. Kadang mung gue atine apik, mung gue agama durung tentu nek apik. Mila pentinge ngaji niku nggih ngoten niku, gen awake dhewe iki mang bener-bener iso entuk urip sing hayatan thayyibah. Lah contone kados Pak Abdullah Husnu niki wau, ternyata garwane nggih alumni pesantren. Pak Abdullah Husnu nggih celak kalian para masayih, celak kalian para kiai. Duwe rejeki. Iki nek cara wong ra santrian mboten ngeten iki, Yai. Acarane yo pilih ngenekne apa. Sakniki usume niku lho Mbah Yai nyun sewu DJ. Targoy, Mbah Yai mboten usah ngertos. Niku urusane margono mawon niku. Biasane ngoten niku Mbah Yai, dadi wis mbak-mbak ngoten niku, pacakane wis rada ra beres, kadang ya udele ketok, rambutnya digramason, klambine anake dinggi, ngoten-ngoten niku munggah son napa-napa, biasane ngoten niku. Lah tapi dilalah Pak Abdullah Husnu niku wau nggih santri, nggih celak kalian para masayih, mantun niku garwane niki nggih santri, nggih alhamdulillah. Alhamdulillah. Akhire nggih cara kegiatan ngawontenaken kegiatan sing ngeten niki. Oh, sugeng rawuh bunyai anu ibu kula bayai ngapunten alhamdulillah. Ini dikawal sesepuh-sesepuh nggih. Monggo bunyai. Nggih. Pun aman matur suwun Pak Banser. Aidi. Alhamdulillah. Pun mboten ono bayi teng wingking mawon. Dados nek kaya awake dhewe niki kok pengin dados piantun sing sae, nderek dawuhipun Al-Qur'an, nderek pedoman awake dhewe kabeh, man amila sholihan min dzakarin au untha wa huwa mu'minun fala nuhyiyannahu hayatan thayyibah. Arep jenengan lanang, arep jenengan wedok, ipo ge perkara apik. Piye carane panjenengan ge perkara apik? Lah salah satunya ya ngoten niku. Seneng kalian para kiai, seneng kalian para masayih, syukur-syukur ya gelem takok. Dilalah kok ditakdir duwe rejeki kula niki kedahe pripun. Kula niki kedahe pripun, kula niki mlangkae pripun. Lho, uang niku nek ra duwe guru, kok sampe duwe rejeki akeh, iki ya bahaya. Bocah nom-nom iki lho sampe duwe dhuwit akeh. Wong duwite rong patek akeh dilalah karo wong tuane gawani mobil ngoten lho. Isine iki lho wis ora karo-karuan. Nggih napa mboten?
Mek dolanan HP kok ora duwe guru sing genah. Uripe ra ngarah, isine HP niki ya wis ra karo-karuan. Sing game online, sing ngeslot, mumet titik ya pinjol, mumet titik ya apa, niki wis ra karo-karuan. Mila masyaallah alhamdulillah. Kawontenane keluarga Bapak Abdullah Husno Tunggangri kali dawir niki wau saged ngawontenaken kegiatan-kegiatan ngeten niki. Ning saallah kegiatan saya niki wau kalih Gusti Allah niki bakal diijoli keluargane Pak Abdullah Husno niki wau dadi keluarga ingkang hayatan thayyibah. Keluargane sing duwe kehidupan sae. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir niki wau ya entuk urip sing hayatan thayyibah, kehidupan sing sae. Amin Allahumma amin. Lah Gus, sak niki carane nek pancen wong apik, wong lakoni perkara amal soleh, mantun iku karo Gusti Allah dikei urip sing hayatan thayyibah. Lah, carane gene entuk hayatan thayyibah niku wau pripun? Resepe niku wau pripun? Imam Al-Qurtubi wonten kitabipun Tafsir Al-Qurtubi juz 12 niki dawuhaken. Dawuhaken bahwasanya wong kuwi nek pengin entuk urip sing hayatan thayyibah, wong tunggang ri, wong kali dawir pengin entuk urip sing hayatan thayyibah. Kuncine sing nomor siji, resepe napa? Al-ula al-awwalu annahu ar-rizqul halal. Piye carane jenengan iki mang golek rezeki sing halal? Lah iki ya wis tepak ngeten iki. Ya dodolan. Pak Abdullah Husnuni lho. Ya dodolan, ya toko, ngoten ta? Ngeten Mbah Yai. Mboten kaya bocah-bocah aneh-aneh saiki. Pengen uripe makmur, pengen uripe apik. Mumet titik engko kadang ngeslot, mumet titik kadang ngapusi tanggane, mumet titik rakwa titik imane menghalalkan segala cara. Enek engko bisnis apa neh, pencucian uang, pencucian apa is money laundry dan sebagainya. Kuncine urip sing adem ayem, urip sing tentrem niku sing nomor siji dawi Imam Qurtubi wonten Tafsir Al-Qurtubi niki adalah ar-rizqul halal. Wong kuwi mang piye carane golek rezeki sing halal. Nek wong kok rezekine halal, nyapa kok kudu rezeki sing halal? Keranten wong niku nek duwe rezeki sing halal, apapun yang dimasukkan ke dalam tubuhnya niki barokah, dan segala sesuatu yang digunakan untuk kehidupannya akan barokah. Dan salah satu keistimewaan orang yang istiqomah memakan rizki yang halal sejalan dengan apa yang dijauhkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Atib mat amaka takun mustajabat dakwah. Api ono atib mat amaka, api ono pangananmu, perbaikailah makananmu. Ojo koyo ae dhewe sak niki yang penting warek. Tiang-tiang teng Jawi kan penting warek to, Mbah Yai. Enek pilpres, pokok sapa-sapa sing kei dhuwit. Wis langsung, wis pokoke kuwi. Nek ra ngono malah caleg-caleg kluwek koto pisan. Ra ngono wis sapa pokoke menghalalkan segala cara, pokok dhuwit, nek ra ngono pokok panganan. Jadi yang riyen niku nyapa kok dungane mandi-mandi kadang omahe gedhek ning desa pojokan. Wah, wampuh terkenal niki piantun keramat, niki Pak Kaji niki piantun keramat. Omahe biasa, tiange yo biasa. Krana wong biyen niku wau atib mat amaka. Jogo panganane niki wau lho. Ora sembarang barang disaruk. Ora kaya awake dhewe. Subhat kadang yo doyan, haram yo malah tansaya gragas. Kadang kancane dhewe dipangan kok. Sing tukang mangan kancane dhewe wonge teko. Nah. Badol jenenge. Jenenge cah mburi niku lho. Lah, perbaikilah makane panjenengan. Nek jenengan niku wau kok merbaiki apa isi wetenge panjenengan, apa barang sing dilebokne ning awake panjenengan, takun mustajabat dakwah. Dungane jenengan iki mustajabah. Dadi dungane jenengan iki mung wandi. Kaya wong-wong sak niki kadang kan ngeten. Napa to Gus? Niki kok kula niku pengin niki karo Gusti Allah kok ora dituruti. Kula kok ngeten kok kula ora ayem-ayem niki jane napa? Krana tibakne ya barang diselidiki dheke dhewe iki ya gragas. Pengin sukses tapi belas ora gelem ninggalne panganan sing haram kuwi mang. Kabeh disaruk kae. Ki ngertine haram iki mek babi karo daging kirek ngono tok. Tapi
wingkone enek apa kadang kancane dhewe diplekoto, dulure dhewe diplekoto, wis ra karu-karuan. Lah ternyata kuwi sing menghalang jenengan urip hayatan thayyibah nggih niku wau. Mulane nek jenengan pengin ditransfer kesaenan karo Gusti Allah, uripe iki bener-bener hayatan thayyibah, sing ayem keluarga sing barokah, dzuriyah sing thayyibah. Ar-rizqul halal, golek rezeki sing halal. Insyaallah dungane panjenengan ya mustajabah. Dungane jenengan ya mandi. Sing nomor loro, pripun carane urip niku gen hayatan thayyibah? Asani al-qanaah. Jenengan berusaha menjadi orang yang qanaah. Wong sing nrimo, maksude nrimo iku berarti kula mboten pareng nyambut gawe. Lah iki pemahaman sing salah. Maksude nrimo niku wau napa? Ridho akan pemberian Allah. Dadi uang niku kadang ngaji ning dinti, majelisan ning dinti, alasane mek gul-gulek ridho Allah, tapi dia itu tidak pernah belajar untuk ridho akan pemberian Allah. Sak liyane ae dhewe iki kumpul-kumpul ning dinti golek ridho Allah, ae dhewe iki ya kudu belajar nompor takdire Gusti Allah, ridho karo pawae Gusti Allah. Maksudnya pripun? Sadar bahwasanya setiap manusia memiliki bagiannya masing-masing dan memiliki ujiannya masing-masing. Wis ngeten niki wis lengkap. Ngeten niki kaya Bapak Abdullah Husnu sing bisnis ngeten niki. Mbah Nasuhi ahli Quran. Kaya aku ngene iki ditowekan kon ngapalne Al-Qur'an, biuh malah mumet. Aidi al-kafiru nem bulet. Apa neh jenengan salat dhewe ngono kulhu karo anas enek wong maca sabihis mara maca alam nasrah wih malah ra karo-karuan. Yen mek ngono-ngono kuwi jenengan. Lah iki wis pake dhewe bagiane dhewe, enek sing dadi kapolsek, enek sing dadi dan ramil, enek sing dadi camat. Iki bagiane dhewe. Lah jenengan ketika bisa menerima keadaan seperti itu, jenengan itu termasuk wong qanaah, nrimo takdiri Gusti Allah, jenengan dadi ngene iki disyukuri. Lah uang iki kadang sing dadekne uripe ora thayyibah, hayatan thayyibah iki mang ora diolehne ning uripe napa? Ya kuwi ngrangsang ae. Beh, iki aku kok ngene, enek uang liya arep mangkat haji ngono, beh iki wong kaya ngono kok mangkat haji. Lah aku iki lho sing wis apik kok malah ora. Kayak wong kaya kok sugih, wis dipikir sanuke ngingu tuyul, wah jam 2 ngene iki tuyule metu, golek dhuwit, wah ngingu iki, padahal rekosone tirakate kaya apa iki gak ngerti. Lah mlakno nek pengin urip sing hayatan thayyibah sakwise golek rezeki sing halal adalah qanaah. Wong kok iso qanaah insyaallah tentrem, insyaallah ayem. Dilalah kono cik ditekdir jadi wong babat, tonggone penak, dulure penak dhisik, tenang. Alhamdulillah. Kono cik susah, moro-moro dikabari karo tanggane. Alhamdulillah, yu aku imang tas ngedukne mobil, ngedukne Avanza, ngedukne apa ngono. Wis alhamdulillah aku yo melok marem. Seraketang pripun ngono lho. Oh yo wis poh apik tenan. Ngene iki apa yo boleh nyilih, apa yo oleh numpak, mbok dijak numpak. Ora padha karo kegiatane wong sakniki kadang biyo mari manduk-manduk ning ngarepe ning mburi mbuh ngrasani. Lah iya lho. Kalau piye mosok ngene mau medhewe. Lah kuwi sing dadekne awake dhewe tersiksa. Mulane akeh wong mati nominya apa? Karena tersiksa dengan angan-angannya sendiri. Jadi uripe kebleken angan-angan. Dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qad aflaha man aslama. Sangatlah beruntung panjenengan-panjenengan sing ditekdir dadi wong Islam niki wau. Waruziqa kafafan. Terus bejo-bejone wong sing jenengan niku wau ditekdir dadi wong sing duwe rasa cukup, rezeki sing cukup. Orang grangsang, orang gaito. Waqanna'ahullahu bima atahu. Terus bejo-bejone wong sing dikeki rasa qanaah kalian Gusti Allah atas apa yang diberikan kepadanya. Sing rimo karo takdire Gusti Allah. Gus, carane nrimo niku pripun? Wangel. Wong ngeten iki lho, ngertos Pak Abdullah Husnu ngrawuhne panjenengan kula ya milik, kula ya pengin. Tapi niku arep tak oyo, iki ya pas paceklik, dadak ngire sawah, dadak nopo. Lah wis malah mumet dhewe. Pripun carane? Nderek dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Unduru ilaman aswala minkum, wala tanduru ilaman huwa fauqakum."
Nek urusan dunyo nyawang sak ngesormu, ojo nyawang sak dhuwurmu. Dadi cara wayah ngaji ngene iki, ojo malah gumbul karo wong sing sak dhuwure terus bareng omongane iki malah mumet. Wetengmu kembung, ngombe promak. Lah cethok kowe lagi mumet-mumete, bar kuwi gumbulmu iki malah wong gelange sak lekek. Kalunge 2 kilo. Iya ta? Ben omong sing diomongne toko emas. Ngomongne omah sing diomongne toko bangunan. Ngomongne mobil sing diomongne dealer karo showroom. Kek kowe pas lagi nguling. Mari kuwi kowe panggah wong ngono ya, masmu 2 ton, 2 kental. Oh ya, lha jenengan mas-mas antas kadol. Mari kuwi mesti mulih nguber bojomu. Bojomu kok umprengi. Akhirnya kok PP ning sawah ra mulih-mulih ngono kae. Lah iya mulih-mulih panune bek. Barno pikiran numpang gawe pertombok. Krana nyapa jenengan iki wau ora gelem nyawang sak ngesormu. Uang kok pripun gecarane gen kono nrimo takdiri Gusti Allah nyawang sak ngesormu. Nyawang sak ngesormu rasakaken gaya. Lah wong baru moro nih mewang sugih ngono weh ngene wis ngene mulih ngamuk bojone. Sing tukang ngamuk bojone wong itu kok. Biasanya kudung ijo lho. Nah, mlono juga mang ngamuk anu nih. Kok ketarane wis lekas ngono kuwi nyapa? Oh, iya. Pancen aku ijik kelas ngene iki. Oh, aku ijik susah. Oh, aku ijik babat iki tas berjuang. Dikuat-kuatne dhewe atine. Inna ma'al usri yusra sakwise kangelan bakale penak wis dikuatne dhewe atine lha kok bareng panggah grangsang iki ora iso konaa padahal dawuhipun Kanjeng Nabi undur ilaman aswala minkum sawangan wong sak ngesormu ngono kuwi lha kok ya aku mari mlebu tokone Pak Abdullah Husnu iki mang tak pikir beh apa gawe ngene iki apa ngene ngene yo malah ngeluh ndasku. Serah usah dipikir kene tugase ngaji yo ngaji, sesuk kok arep Gusti Allah ditakdir iso tuku musuk kok tuku musala. Iso tuku iso ge tuku ngene iki yo dilakoni wis ngono ae lho gampang urip ngoten niku. Ketelane kene lekas pengin nyawange sak ngesorku. Wah nyawang sapa? Nyawang margono. Wah uripe susah. Wis ngono apa nyawang sapa? Nyawang badol apa nyawang sapa ngono lho. Anu mah padang ae dhewe ngoten. Mila resep hayatan thayyibah sing nomor loro sakwise rizki sing halal adalah qona'ah. Muga-muga ae dhewe dadi wong sing iso nrimo takdire Gusti Allah. Amin Allahumma amin. Terus selanjutnya ya Allah ya Rabbi ya Karim, apa sing dadekne wong iki iso urip hayatan thayyibah sing nomor loro adalah taufiquhu ila tho'ah. Uang iki mang gelem nglakoni ketaatan dateng Gusti Allah. Uang iki mang berusaha nglakoni ketaatan dateng Gusti Allah. Uang nek gelem nglakoni ketaatan Gusti Allah, wong kuwi mang mesti tambah cedhek karo Gusti Allah. Akhire uripe dipantau pusat dekengane pusat. Tapi nek wong kuwi mang kok entuk nikmat tambah ngedoko Gusti Allah, yo uripe tambah adoh karo Gusti Allah. Saiki ketarane penak, seterusnya persiapan soro. Lah ngoten iki lho. Mila kaya Pak Haji Abdullah Husnu dalu niki ngrawuhaken para masayih, ngrawuhaken panjenengan sedaya, ini adalah salah satu bentuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Makna syukur yang sesungguhnya adalah sorfun ni'am li taatillah, menyalurkan nikmat untuk menuju ketaatan kepada Allah. Iki mang duwe rezeki dilalah yo entuk jadwal kok kula. Akhire wis berusaha ngrawuhne kegiatan ngene ya yo rantek titik to niki. Wong 20.000 lho ngene iki. Gek iki lho delok Gus niki mengke damel sewek saweran. 100.000 sak gebok koyo ngene. Ya muga-muga Gusti yo padang. Ya ta. Yo ora njaluk ae dhewe pantese. Lha ngonten niku. Mila alhamdulillah kula yakin Pak Haji Pak Husnu, Pak Abdullah Husnu niki insyaallah orang yang akan mendapatkan janjinya Allah yakni la in syakartum la azidannakum. Wong nek gelem syukur insyaallah nikmate bakal ditambahi. Wis muga-muga taun ngarep apa acara yo engko ning ndi tuku lemah neh sing luwih gedhe neh. Tokone yo wis tambah akeh neh. Tokone pira to saiki? 5. Lah muga-muga sesuk taun ngarep 50 ngono lho. Iya ta?
sedianya garangan wati ini kan iso kerja lumayan ya toh pun ngono selawatan sik bar kuwi engko ngajine ngono lho ora usah kenceng-kenceng kula grogi mbah yai enten jenengan biasane lambene rada ngawut ngalor ngidul ngoten niku lha nggih daripada jenengan Islam niku kula mengke ya iya ade disahadat neneh ya toh eh aku biasanya nyahadat nih uang ciri-ciri bayi-bayi ngerti nih grogi bayi kulo masya Allah tapi bayi nasuhi niki guru-guru nipun mas kulo mas ipar kulo kulo niku duwe mas paling asmo Gus Ali griyane ngajeng kulo nih lah nih guru nih bayi guru nipun Gus Ali niku bayi nasuhi lah Gus Ali dinten niki takjak ngopeni pondok teng griya niko mantun niku ponakan kulo nggih kulo salam mriko nggih mugi-mugi benjing novel niku anak kulo purun mondok teng dalem jenengan bayi mungkin ra nurun bapake iki lho bapake ngopeni garangan-garangan wati ini weh ngelu tenan kok wesel kadang diobat titik wong-wongi pota foto ngene kok nggih apa tau gumun aku penasaran aku eh apa bar foto iki baru kok habis neh ngono lho aku jan penasaran sampai metu kok jeding lho ning cendhela ya nek sing video masyaallah karuan dodoken jedinge kameramu lebokno gin puas ngono jeneng aku gumun lho neng di bisa di video eh lho nggih kula niku nganu Mbah Yai di video teng pundi-pundi di video sampai kula niku nate kula niku kan nek dinten Selasa kalih Kamis kula mucal teng pondok Mbah kula mucal ngulang sekolah wonten niku lho injing tapi kadang yo nyang kadang mboten kerep ranyange sakire segeger sekon nyang nggih kula yo nyang pancen yo cah bulet kula niki wong angel panjenengan mantun niku kula nyang lah sing jemput kula niki kan rono-rono kadang di patwal polisi-polisi ngoten niku keranten biasanya mantun sekolah kula mesti enten acara patwal nek mboten ngoten kadang dijemput sing tatone bek advent tato nika niku kan nggih mualaf riyen wong niki badhe umroh KTP-ne nggih Tasik Kristen ndek wingi dirubah advent niku lah kula kadang dijemput lah kula dijemput niku namine tiang-tiang kadang polisi patwali yo midio kula masya Allah Gus Idam punya jamaah banyak masih sempet-sempetnya ngulang lah wong-wong ngoten kan mboten paham nek niku kewajiban khidmah teng pondokipun Mbah kula niku pondokipun Mbah kula niku terus mantu niku sing tatonan niku kadang nggih midio kula nggih mboten ngengken nek tiang-tiang sak niki sing pengin viral-viral ngoten iki kan ngongkon ngobraki wong tuh apluten nek kula mboten nate ngoten niku kula wis biasa lah di video ngoten gue ker sederek-sederek kula ngulang pisane di video padahal ora tau ngulang iya wis umum ana ning masjid apa ning tua masjid ora tau ngulang ngono ya ora apa-apa aku lah kula niku mboten nate nyuwun Pak masamu urip kaya kula ya tersiksa ning ndi di video eh di video terus kula niku jagongan niki lho kula di video nek mboten percados niki mungkin ya tingali video sedaya niki wau masyaallah dadi serba salah kadang dikira pencitraan bahkan sampai ndik wingi tiang niku pengen acarane rame ngoten nggih pamflet kula diunggah nih padahal mboten diundang kula Mbah Yai dadi masyaallah kacau sak niki wis kacau lah niki kula kan mboten kenal niki konten kreator ngeten iki nek tiyang mboten ngertos ini sederek kula mboten ngertos paling niki kongkonan niki lho gak kenal ya aku karo aku ya niki yo karepe piyambak niki Mbah Yai malah enten ndek wingi sing namine Wahyu teko ora jae namine Wahyu niku Hindu satu tahun ngonten kula ngeten iki kula nggih mboten ngejak Mbah Yai satu tahun namine Wahyu terus melok ya sampai kula ngaji teng Wak Ngawi niku nggih dugi nggih betul HP ngeten iki terus akhirnya suatu ketika kula tangleti Wahyu niku. Pun 6 bulan niku. Awakmu sapa? Wahyu Gus kula. Omahmu ngendi? Omahe ngendi to Wahyu kae? Kediri ya. Heeh. Terus kula tangleti ngeten Mbah Yai. Agamamu apa? Jenenge Caca kok Hindu nggih Gus, kula Hindu. Lah wis melok ngaji pirang wulan? 6 bulan. Apa ora pengin mlebu Islam? Mboten Gus, imam iman kula kuat nek matur ngoten Mbah Yai. Akhirnya langsung kula katene, "Oke, kuat-kuatan arah aku." Aku ya ngono gitu. Akhirnya kula katene, "Alhamdulillah Mbah Yai, dik wingi Wahyu garwane, jadi Wahyu niku Hindu, garwane niku Protestan. Anake niku, anake tak takoni le, anake tasik alit sakilan niku. Kula tangleti, "Le, agamamu apa?"
kula riyen Kristen nate sakniki Hindu tapi nggih nyang TPA. Wah iki ya mumetne petugas iki. Heeh lho wi anake Wahyu muni ngono tenan saestu niku. Terus akhir malam Selasa ndik ngene Mbah Yai. Dadi sak keluarga wong telu niku wau akhire napa? Syahadat sedoyo. Mantun niku kula akadne malih. Kula akadne malih. Yu nggo dhuwit ora. Masyaallah kula ternyuhi sampai ngeten. Kula riyen kulaan kadang sok-sokan gaya sugih ngoten Mbah Yai nyangoni wong-wong ngoten lho Pak. Padahal asline yo ngoyo. Lah mantun niku Wahyu niku nate kula sangoni 100.000. Satu tahun yang lalu cik disimpen Gus niki mawon Gus mahar damel garwa kula 100.000. Lho dhuwit kok ngendi yo? Niki arto nek maringi jenengan riyen. Wong Hindu percaya kalih barokah. Jadi ngoten niku. Masyaallah. Wis barokah wong-wong ngulakno muga-muga sing ngonten-ngonten ngeten iki nggih uripe barokah lah. Kuwi yo nebaro sing apik-apik, pas sing elek yo ora usah, Bos, Bos. Tapi ya Allah, muga-muga rezekine lancar. Terus niki sing badhe kula umum nih, apa re-upload? Kadang enek sing bobol, nek kowe ra teko sing ning omah aja nyolong videone cah-cah iki mesakne. Re-upload to jenenge? Ah, aja sampe nyolong. Kadang iki re-upload ngono Mbah Yai. Ki kula ngeten iki kan kula yo mboten angsal napa-napa. Ngeten iki kan pomane nek masalah sing dibuli kula to, sing oleh dhuwit cah-cah niki. Tapi mboten ndik wingi nggih nyumbang pondok barang majelis. Alhamdulillah wis mugo-mugo sing hadir sedaya barokah. Yo dal, selawatan dal. Apa ya? Alamati anak soleh. Heeh. Iki wong mau meneng-meneng kabeh iki sapa to iki jane? Sing ngarepe. Heeh. Allahumma sholli ala Muhammad. Alamate anak soleh iku bapak adane mu'min anut ing syariat kadin le
Batman iki lho. Ultraman. Sik to iki opera sumo iwang keplepeken Pak Peces, eh. Lah ngeten iki lho, Mbak Yai. Iki termasuk santri kula anyar niki lho, Peces Gondrong. Nah, niki tatonan pek ngoten niku. Latu-latune nggih ditato ya ini. Lho, nguyune. Berdiri ya. Gak bisa bicara kalau gitu, bisa ya? Tidak, Gus. Oh, bisa. Oke. Lho kok ya sarungan? Gus. Oh, Ultraman san. Ultraman ya iki. Kamu namanya siapa, Mas? Alvin, Gus. Rumahnya? Kalidawir Joho. Kalidawir Joho. Joho, berarti sini. Gimana Mas Alvin? Kok ceritanya kok berpenampilan seperti ini gimana? Infonya gimana? Coba ceritakan kepada kita. Piye? Konten Gus iki, Gus. Wong konten. Pundi kamerane njenengan? Ora gede urung tuku, Gus, mau, Gus. Dalam? Belum tumbas. Oh, niku ora pengap lho, Mas. Pengap, Gus. Pengap? Nggih. Ya demi gen diceluk kuwi. Nggih. Ya Allah, wis ra apa-apa. Niki nek nyimun nyilih apa dak sampean dhewe? Tane bose, Gus, niki bose. Oh, sing ngongkon bose. Nggih. Wis wae mancing golek dhuwit, tak pacaki manut ngono. Nggih, golek pasien sunat, Gus, niki. Dalem? Golek pasien sunat. Golek pasien sunat. Pasien sunat? Nggih. Wong mantri bosmu. Mantri niki lho, kok. Oh, spesialis lato-lato. Nggih, nggih, Pak, Pak mantri, wis wedi ya karo mantri daripada edhe sunati ngepok. Nganu Mas, jenengan Alvin melok pengajian saya sudah lama. Udah. Eh? Bisa niki niki, Gus. Antriannya. Oh, sing pertama iki. Nggih. Oh, siap, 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 siap. Tapi kok yo manut kon macak ngono iki nyambok kok manut. Yo wes. Oh, oke. Wes ditakoni kesuwen kok, tapi Superman nih. Pengap lho, Gus. Pengap. Ya wis njajal selawatan sik sing iso apa entuk sangu kome Pak Abdullah Husnu. Napa ta Gus mboten saged ya. Selawatan ra iso. Mboten apal, Gus. Grogi niki ya. Adan ra iso adan.
Eh, aja kesuwen selak wengi ganti liyane. Napa Gus mboten saged, Gus? Ya wis, push up ping 5, tak be, tak sangoni 300.000. Ndang push up. Push up. Push up sih. 1 2 3 4 5. Wis, wis. Push up ping 5 ya 300 ya to. TNI ya dhewe. Eh. Ultraman kok edit. Ultraman Gus niku. Bon, perak to fisike? Enak Gus. Oke, sangoni 300.000. Dungakno apa iki toko alat tulis sumber ilmu dungakno sing apik sik apa nang. Semoga semoga toko sumber ilmu ini makin lancar makin besar. Amin. Terus mudah rezekinya. Lancar usahanya. Wes ngono ae nya. Dang mikir dibuehne sapa kae. Matur suwun, Gus. Thailand enek. Endi? Jamaah dari Thailand mana? Masuk enek to, Pak Peces. Kok Thailand tenan ngono? Asli Thailand. Apa tukang drak apa piye? Mana Thailand? Oh itu. Oke oke, coba jamaah dari Thailand. Bahasa Inggris apa bahasa Indonesia iki? Oh, bahasa Thailand toh gampang. Aidi, 5 bahasa ngatasi kulo yai. Ya coba coba. Eh, salam. Halo. Halo ya. What is your name? My name is Thong Bo Don Kurchap. Thong Bo Don Kurchap. Kurchap. Woda Kuchan. Don Kuanchao. Don Kuanchao. Yes, correct. Where do you come from? Thailand. Oh, Thailand. Kali perapatan nanti ini? Loh, kayak lo. Posing biaya ini cakruk peces ya lah. Sepece sih ngopinin Thailand tuh. Lari. Hmm? Wah lari. You? Aku udah bisa amat. Agama apa agama? Kristen, Mat. Kristen? Yes. Takonono dodol, bahasa Inggris apa tuh cahedroi. Ini lala yang belum tau ngapain lagi. Sorry, Kap. Sudikap. Eh, saudara iki lho, saudara Niko coba ditanya saudara. Kapun kap. Kap kap kapun kap. Sawadikap. Sawadikap. Makan lahap. Iki ngantuk pisan. Ora piye-piye. Omahe ngendi? Apa jenenge? Agamanya apa dia? Tanyakan. Kok bisa nyampe sini gimana itu? Tak takonan Mas Niko, seneng ora karo acara ngene iki? Ora enek penerjemahe to ning ngono kancane. Mamat, Mat. Ya religian. Kap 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 kono. Lah iki lho, iki lho. Bojone lho, bojone. Weh randang diselesekne ket mang. Kene selak mumet kok ngene kok. Kok kira ngatasi tenan opo piye aku iki? Masamu. Coba ini dari kankap ini. Bu, ya Gus. Mister Chan ini. Ya, Mister siapa? Namanya Don Kuancho Tongbol dari Thailand. Oh, Don Kuancho Tongbol. Ikulone kotek iki, ya. Modele cawang. Gini. Ini panggilannya Mas Do, Mas siapa? Tongbol saja yang enak. Tongbol. Ya. Tongbol koncone ciber. Gini, Mas Tombor. Mas Tombor ini kok bisa nyampe sini gimana, Bu? Menikah sama saya, Gus. Yang gini, rumahnya mana? Rumahnya Pucung Kidul, Bojolangu. Nah ini hadir di tempat seperti ini nyaman nggak? Kan di Thailand nggak ada ini. Nggak ada, taunya dari Taiwan kemarin, Gus. Dia, suami saya ngefan mau transit ke Taiwan akhirnya tidak bisa. Akhirnya ini Mr. Tomber ini ngefans saya. Iya. Wah, gua ini. Ai dewe ya, Pak.
diomongi lima bahasa ngatasi tenan. Jo khawatir. Di ngefan pripun ceritane? Mbak siapa jenengan? Nani Gus. Nah, coba cerita Mbak Nani. Seperti ini, temannya itu dari Taiwan. Siap. Dia dari Korea sama Pakistan. Siap. Terus dia katanya kamu punya bini dari Indonesia. Iya. Coba kamu ketemu sama namanya Gus Hidam. Duh. Gitu dia suruh transit ke Taiwan, akhirnya tidak bisa Gus. Penerbangan penuh kemarin. Lah kelasé wong luar negeri iso malah transit arep nyetuki awake dhewe ya. Lah wong awake dhewe bolone saudara Bapak Abdullah Kusnu. Ya Allah, jadi kaya ngoten niku kenal ya Korea, Thailand iki ngerti kula. Iya. Padahal apa tahu bahasa saya? Wong saya itu bahasanya bahasa Jawa pucang laban kok. Enggak tahu, taunya kan dari saya Gus yang bisa transit ke Indonesia. Jadi lihat di sosial media jenengan itu transitkan. Iya, karena Gus Hidam sudah populer sampai ke negara Taiwan. Masya Allah. Wong-wong tambah kemlelet lho, nguyu kemlelet. Kene tambah bingung iki. Beh. Ini agamanya apa sekarang? Saya Nasrani Gus. Lah iki lho Pak, Nasrani lho melok ngaji, mulutan sing Islam malah ya acara apa lho iki? Rame-rame iki acara apa iki? Ngono. Bocah tolol tenan. Pengen barokah dari panjenengan Gus. Lho, Nasrani percaya barokah neh leleh. Leh leh. Ngono malah menda. Ngono. Lah iya. Bocah tolol, bocah tolol. Oh, jadi ini juga Nasrani, Mister. Iya, dulunya dia dari Buddha pindah ke Kristen. Oke. Okay. Kalau saya Muslim ke Kristen, Gus. Iya, siap. Nanti coba minta panitia, siapa biar dibantulah nanti ya. Biar bisa masuk ke rumahnya Pak Abdullah Husnu, bisa foto sama saya. Kasihan dari jauh-jauh dari Thailand. Iya, terima kasih ya, Gus. Iya, itu kalau Mas Tomber. Mas Tomber itu tadi ketika mendengarkan terus nyanyian transit yang disukai dari saya apa itu? Terkenalnya, Gus. Oh, sama terkenal. Mau minta barokahnya dari pekerjaan, keluarga, walaupun saya dari agama Nasrani Gus. Soalnya Gus Hidam orangnya Bhinneka Tunggal Ika. Betul Bapak Ibu, semangat. Siap, semangat. Kerjanya apa kerjanya? Kerjanya kalau di sana di Pertamina Gus. Wow. BUMN. Kayak model Pertamak. Guyon. Iya Gus. Iya Mr. Tombor. Yes, tenang. Oh Pertamina, Masya Allah. Pertamina Nasrani percaya karo barokah ya Allah. Muga-muga kula ora ngecewakne panjenengan. Amin. Nggih. Yes, gini Mr. Chan, ini dari Bapak Abdullah Husnu. Ada oleh-oleh. Sebenarnya kalau jenengan sudah kaya. Cita aku ora nggo apa ngene. Wah iki. Nek duwe aja kuwi wis sugih kuwi. Sugih. Alhamdulillah Gus, pandungane. Sarung aja. Ya siapa tahu bulan-bulan depan mau main ke pondok, mualaf berdua enggak apa-apa. Amin. Kita buat santai aja. Terima kasih Gus. Ini Wardah, jangan biar tambah cantik. Mbak Tina siapa? Nani. Mbak Nani, terus ini buat Mr. Tombor. Terima kasih Gus. Oke. Okay. Kenang-kenangannya. Ya, kenang-kenangan itu dari saya. Ya. Kapan-kapan kalau main ke pondok nanti tak taruh di depan itu. Ya, minggu depan Gus, sebelum suami saya kembali ke. Aduh, tapi aku umroh sesuk ya. Apa ketemuan yang Ka'bah kono? Lah iya aku umroh sesuk. Enggak bisa terbang, Gus. Agama saya kan Kristen, enggak bisa masuk. Kapan-kapan nih? Saya bulan 1 ke Taiwan saya. Oh, ke sana lagi? Ya, bulan 1 Januari. Bulan 1 ya. Ngopi-ngopi engko golek njen sing penak. Karo Mr. Tomber lho. Kalau sudah ada jadwal enggak bisa masuk, Gus. Karena padat penerbangan biasanya. Okay. Kemarin itu juga seperti itu. Ning Taiwan ya biyek lho tenan. Iya. Nggih, Yai. 100 10,000 over people in Taiwan, Gus. Apa itu?
Wong-wong kaya ni yang ngerti rade lele kaya aku gitu paling. Kaya ni wong-wong ya. Dewi, what is your name dok? Tumungi aku arep sekolah ning Pare kono lho, tapi ngaji kunggo piye aku yo ngene. Lah jamaahe saiki internasional. Beh aku wis dredeki wedi kunggo ning Arab yo di krubung mak-mak Arab ae dhewe. Ya Allah, pun ngoten mawon nggih. Ya. Doakan tak doakan lancar. Amin, Gus. Semoga rezekinya barokah, umurnya barokah. Oke, okay, Mister. Ya. Terima kasih. Oke. Okay. Gitu aja. Mr. Tombor, kancane peces. Heh. Kanca ngopi ae dhewe ning Thailand ya. Ya Allah. Oke, dari yang mana lagi coba. Sik. Iki lho gak ngaji, gak keren iki lho nek gawe ket kapan. Iki ora apa-apa iki. Udung ijo, ibu-ibu. Oke. Iya, Jess. Pribon. Wow, malam Jumat itu Mr. Tombor itu malam Jumat kan saya masih di rumah toh. Suruh hadir aja gak apa-apa. Besok berarti. Salam Bu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. What is your name? Hadi kadung kulino My name is Endang, Pak. Oke. Okay. Endang sama Rindang. Rumahnya mana, Bu Endang? Dumasan. Dumasan. Niki kelompok napa niki? Ijo-ijo niki. Mak-mak belajar ngaji, Gus. Oh, mak-mak belajar ngaji. Yes. Satu minggu berapa kali? Satu kali setiap malam Jumat. Satu kali setiap malam Jumat. Luar biasa. Semoga istiqomah. Amin. Alhamdulillah. Karena diakui atau tidak, al-ummu madrasatul ula. Wanita adalah madrasah pertama bagi anak-anaknya. Jadi dengan insya Allah istiqomah ngaji. Amin. Akan melahirkan generasi penerus bangsa yang berakhlakul karimah. Mugi-mugi anaknya minah solihin sedoyo. Amin. Alhamdulillah. Emak-emak belajar ngaji. Malam Jumat niku nggih. Nggih. Niku sak dumasan apa sak napa niku? Teng sumber ilmu, Gus. Maksudnya? Piye? Wah, teng mriki, musala niki. Nggih. Oh, top istimewa. Muga-muga istiqomah. Layak. Lah iki lho, Pak. Mulakno kaya Pak Abdullah Husnu iki mang yo tambah sugih tambah jaya. Karena tidak ada kesuksesan yang bertambah banyak atau bertahan lama tanpa adanya keistiqoman religius. Lah salah satu keistiqoman religiusnya yang ngeten iki, ngenekne pengajian, mlumbukne bolo-bolo ngaji. Lah nek dhewe kan duit-duit titik malah ngelor kabel. Bocah ngelor kabel nek. Ah, wong ning mburi ana saudara peces nek. Yes, alhamdulillah. Lah peces sak niki istiqomah melok aku. Iki mang gayane ngawal aku ngono karo golek nggen. Ha. Engko karo melok golek prasmanan. Cocok batinku ya. Heeh, pinter alurmu ya, Ces. Politikmu yo oke pancen. Nek koteke pedot. Pedot kuwi. Bu Endang. Helm, Gus. Dumasan berarti mangkate jek tas nggih. Nggih. Kula asline ler lepen lho, Gus. Pundi? Pakisrejo. Duwe tanggoku? Nggih. Alhamdulillah. Terus angsal garwa Dumasan. Nggih. Putrane pinten? 3, Gus. Oh, nggih. Cobi njenengan surat napa sing pun hafal? Mumpung ngeten bayi nasuhi, lha iki setoran pisan ngono lho. Niki nek apal 500.000, sing yo aja anas aja hafalah aja al ikhlas to. Bo wa duha bo fo. Aku ora wani nglerokne engko wis poe manut mbayai ya. Surat Al-Kafirun e, Gus. Ya cocok iki. Lintune niku apa lintune? Bu Endang. Dalem. Pakai serjo. Lintune niku apa rada dawa titik ngene. Yasin e, Gus, kedik ngoten. Mbok Yasin kabeh. Kedik. 3 ayat ngoten. Jan iki cok model-model ngene iki cara ning bakul etek ngono ngenyang luwes. Wis to yu, wis jantenmu iki wis diingi kene tak tukune sak keneke ae ya ta. Kowe enak iki model ya Bu Endang. Wis ngono ae Bu Endang nek surat engko yo mah mumet apa ya? Selawatan pripun jenengan? Nggih. Napa sing ngapal? Selawat
Selamat apa? Sing cendek, Pak. Beh. Kok demenanmu sing cendek iki nyapa lho? Napa? Yo. Satu. Nariah. Yo. Selamat Nariah. Wendang kok mangga piye piye? Nah. Iki nek iso 500.000 ya. Dredeg, Gus. Alah kok arep dirabekne ayo. 500. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa salim salama taman ala sayyidina Muhammadin illadhi tanhalu bihil uqatu wa tanfariju bihil kurabu wa tuqadha bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajhihil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhati wa nafasim wa nafasim bi'adati kulli ma'lumillah. Oke, luar biasa pun. Terus ditungakne niki toko tulis sumber ilmu dungakne sing sae. Nggih, mugi-mugi Pak Abdullah sak keluarga dipun paringi umur ingkang panjang. Amin. Jiwa raga ingkang sehat, rezekine tambah lancar, tambah barokah. Amin. Kalih kula nyuwun barokah to, Gus. Barokah napa? Jenengan dongakne yoga-yoga kula niku niki kan tasik bibinau. Nggih. Mugi-mugi saged menyelesaikan pendidikannya. Amin. Dengan lancar dan sukses jadi anak yang soleh. Amin. Jika dapat pekerjaan di Tulungagung saja. Wah, iki meh nyedeki pengin dadi pangeran iki. Iki pengine ya soleh, apik, ben opo pekerjaan ya Tulungagung ae, terus pengine engko minimal gajine 10 juta. Minimal opo? Wis nyedeki pengin dadi Gusti Allah iki. Tapi ya ora apa-apa ndonga tok. Penting ae dhewe ra. Celak kali ibuke ngoten. Heeh, siap. Wong jenenge duwe anak is ngono kuwi ya. Nggih. Pun insyaallah dijabah dongane dalu niki. Nggih. Pun malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalian niki lali, Pak. Lali, Pak. Skincare karo sarung. Wah, rukah enten. Ning ndi rukah ya? Sarunge niki mawon pun diwehne sinten? Bojone iki brosong latu-latu. Pun ngaten mawon iya nek nutupi. Pun Allahumma shol wa salim ala sayyidina wa maulana Muhammadin ada dama fi ilmillah isa Oh
solehku. Yo bareng-bareng semangat. Kaping babat iku weteng ingkang luwe. Kaping limo zikir wagi ingkang suwe. Lamun salah si jine sopo bisa englakoni. Insya Allah Gusti Allah ngijabai. Mugi-mugi sedaya ingkang hadir atine padhang, pikirane padhang. Wau sakderengipun kita selawatan nembe niki wau, kita membahas piye carane awake iso urip sing hayatan thayyibah. Dan ketika kita belajar dari dawuhnya Imam Qurtubi, wonten tiga cara niku wau, termasuk rezeki sing halal, termasuk nglakoni ketaatan dhateng Gusti Allah niku wau, lan termasuk awake dhewe niku wau berusaha dadi uang sing sae, sing istiqomah dalam kebaikan. Lajeng kunci kebahagiaan lagi menurut beberapa ulama niku nopo? Nggih kados ingkang dilakukan kados ingkang dipun lakoni kalian Bapak Abdullah Husnu niki. Suatu ketika wonten ulama paring asma Syekh Shalih Al-Syekh, wonten kitab Khutubul Mimbari As-Sa'adah niku dawuhaken. Anna uslah sa'adah ayajma'al mar'u fi hayatihi salasata asya'ah. Pokok dari kebahagiaan manusia itu ketika seseorang itu mampu melakukan tiga perkara. Yuhaqqiqu hajami'an wa yujahidu nafsahu fi tahqiqiha. Kemudian telung perkara niki wau karo wong kuwi mang dilakoni dinging nglawan hawa nafsune. Nyun sewu, ae dhewe niku kadang mumet, kadang jibek iki krana hawa nafsune ae dhewe ora keturutan. Wong pengen apa dilalah urung keturutan, ho nafsune ra kuat, akhire mumet ae leres nombatan. Wong duwe gegayuhan apa dilalah urung keturutan, ho nafsune panggah nyurung e kudu pengen tuku gondel dilalah urung keturutan, ho nafsune wis ra kuat panggah kudu akhire mumet. Lah nek dawuhe Syekh Shalih Al-Syekh, nek jenengan niki wau iso nglakoni pokok dari kebahagiaan, kemudian pokok ini tadi jenengan buat atau jenengan realisasikan dalam hidupe panjenengan untuk melawan hawa nafsune panjenengan, insyaallah jenengan merkoleh sing jenenge bahagia. Sing nomor setunggal napa? Anallaha azza wa jalla atona wa aujaba alaina asyukru. Sing pertama nalikane Gusti Allah niki wau ngedhukne nikmat dhateng panjenengan, jenengan syukura. Lah pripun Gus carane syukur niku pripun? Sarfu ni'am li taatillah. Nalikane jenengan entuk nikmat, awak sehat, dinggih taat ning Gusti Allah. Awak sehat, keterane wektu yo ci alhamdulillah, pomo ngedum yo iso belajar ngaji. Duwe rezeki nggih tuku seragam, belajar ngaji neh. Nggih kompak, nggih rezeki neh nopo? Akhirnya gaya kegiatan sing positif malih. Lah niki termasuk syukur. Bahkan dawuhipun Ibnu Athaillah asakan dari man lam yaskuri ni'am faqad ta'arradu li zawaliha. Sapa wonge sing ra iso syukur berarti wong kuwi mang padha karo ngeculne nikmat kuwi mang. Artinya nek nikmat tapi kok ae diranggunakne ning perkara api, nikmat itu lambat laun akan hancur. Wong biyen duwe biarang barang lemah ombo, usahane akeh, usahane rakar-karan, sugih, balungan gajah, balungan jati, sugih. Loh, tapi tiange nggih serep syukuran, Gus. Syukurane piye? Mangan-mangan, kadang yo nraktir kancane yo entengan. Loh, syukur yang benar-benar syukur belum
Bukan itu. Syukur sing bener-bener syukur niki wau, sarfu ni'am li taatillah. Nikmat kuwi mang disalurne menuju taat dateng Gusti Allah. Dilalah duwe rezeki ya ora lali sedekah, ya ora lali ngibadah, ya ora lali bahagiane wong tuane, ya ora lali ngirimi donga wong tuane. Lah niki syukur. Lah kok awake dhewe iki mek guru rusane pe duwite akeh mangan-mangan acara kegiatan tok, tapi awake iki ora tau dijak taat ning Gusti Allah. Ya karek ngenteni ae, mesti ana titi mongsone bakale entek. Nek uang gelem syukur, dawuhipun Ibnu Athaillah Sakandari, wa man sakaroha faqad qayyada bi iqliha. Uang nek gelem syukur berarti padha karo naleni nikmat kuwi mang. Pak Abdullah Husnu, Ibu binti Isra'in. Ngenekne acara, ngene iki diistiqomahi. Sesuk gawe kegiatan ning kono neh karo iki klub belajar ngaji iki mang. Baru nyapon neh, nek ra ngono gawe kegiatan apa neh. Nek ra ngono karyawane diwajibne jamaah, diwajibne napa. Lah iki bentuk syukur. Padha karo naleni nikmat kuwi mang. Akhire toko sing iki padha karo ditaleni. Angel lucule. Uang arep gudol kaya apa dekengane panggah pusat karena nyapa ditaleni wisan karo Pak Abdullah Husnu. Beda karo nek uang raglim syukur ketarane iki nikmate wakeh cowo petekone tapi ya kuwi mang padha karo ngudari nikmat kuwi mang. Dadi karek ngenteni ucul naudzubillah suwi-suwi iso entek. Mulakno acara syukuran kok dienekne pengajian, acara syukuran dienekne selawatan, acara syukuran dienekne sedakoan kaya iki mang. Sampai baru kae acara sing hadir teko Thailand barang. Insyaallah ini adalah syukur yang benar-benar syukur. Mugi-mugi Bapak Abdullah Husnu kalih Ibu binti Isra'in angsal keberkahan saking Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Itu kunci kebahagiaan yang pertama. Kunci kebahagiaan yang nomor dua, miturut Syekh Shalih Al-Utsaimin, wabtalana wa aujaba alaina as-sabru tujahul balwa. Ketika kita mendapatkan ujian dari Allah Subhanahu wa taala, belajar sabar. Gus, kula niki diuji ya Allah, niki anak koyo ngene diuji, bojo koyo ngeten iki ya Allah, mulai subuh, mulai ngamuk-ngamuk. Iki yo weh ya Allah, iki diuji koyo ngene sabar. Logos jenengan muni sabar jenengan ora dadi kula. Iya ta, jawabanmu sing kuwi ta. Jenengan dadi kula ya wis ora kuat. Kula niku pengin nguntal baigon, pengin nguntal peces, pengin nguntal kancane barang. La yukallifullahu nafsan illa usaha. Gusti Allah niki ngedukne ujian sesuai kadar kemampuan hambane. Mulakno cobane wong ya ora padha. Coba kula arep cobane jenengan ya beda. Wong saiki lho hobine beda. Nikmate ya beda, rezeki ini ya beda, nikmati ya beda, hobi ini beda, ujiannya ya beda. Dan ketika seseorang ini diuji Gusti Allah, malah kuwi pertanda nek wong kuwi mang uripe dipantau pusat sejalan kalian dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Idza ahabbahu 'abdan ibtalahu. Ketika Allah mencintai seorang hambanya, wong kuwi mang malah diuji. Mulane kadang koyo bocah pondok nek apalane uangel koyo dedel, tapi kok wonge terus belajar. Iki kadang besok ning omah malah dadi wong gedhe. Koyo wong kerja ketarane panggang gregetne tapi bocahe jujur. Kerja ning toko iki lho. Bocahe niki ketarane lelet, kerjane ora tek sregep. Ya mesti wis sregep, tapi wong iki lemot, loading, tapi wonge jujur, ikhlas, gak ngapusi, gak apa. Tiba-tiba beberapa tahun yang lalu iso ge toko koyo ngene iki. Lah ngoten niku. Idza ahabbahu 'abdan ibtalahu. Wong iki nek diuji karo Gusti Allah, berarti kuwi ditresnani karo Gusti Allah. Fa in sabara ijtabahu. Nek wong kuwi mang gelem sabar, wong kuwi bakal dimulyakne Gusti Allah. Wa in radhiya, dan ketika seseorang itu mampu ridho akan apa yang ia hadapi saat itu, ikhlas, wis aku ridho panjang lakon kucik ngene iki, istofahu, maka dia akan dipilih oleh Allah menjadi orang yang istimewa. Milo awake dhewe niki pomo lekas khilaf, gak sabar, pegelar wong pengin lakoni elek, pengin napa pengin bales, diling-iling. Sabar. Sing iso ngerti kadar kemampuan jenengan ya jenengan dhewe. Sabar. Ketarane kok
kurang syukur graito eh syukure digedekne maneh digedekne maleh wah iki hawa nafsu iki hawa nafsu sing elek kudu tak lawan lha ngoten niku sing nomor telu nalikane wong niku wau kok sadar penggaweane gawe dosa nalikane hawa nafsu iki teko wis to ora apa-apa Gusti Allah Ghafurur Rahim Gusti Allah gampang ngapura le wis to ora apa-apa lha nalikane jenengan duwe rasa ngoten niku monggo sering-seringo njaluk ngapura ning Gusti Allah. Artosipun napa? Wa khasalla minna dzunubun wa khotoya wa aujaba alaina istighfar. Awake dhewe iki gampang nglakoni kesalahan, gampang nglakoni dosa. Nek pengin seneng, pengin bungah, akeh-akeh njaluk ngapura ning Gusti Allah. Akeh-akeh maca istighfar. Mulakno kiai-kiai nek awake dhewe selalu istiqomah, bahkan setiap habis salat 5 waktunya mesti ngejak istighfar. Li annal istighfar yamhud dzamba. Karena sesungguhnya istighfar itu melunturkan dosa. Uang ahli syukur gelem sabar, mari ku yo sregep tobat ning Gusti Allah senajan tukang nglakoni dosa, insyaallah bakal bahagia dunia akhirat. Astal Rabbal Astal Minal Rabbi Ilman Wawa Amalan Astau Rabbal Astau Bi Minal Khotoya Rabbi Ilman Wawafiqni amalan sholihah. Bahkan berbicara tentang syukur, Kanjeng Nabi niku suatu ketika nate nglampahi salat tahajud niku sampai sukune niku ngapal. Akhirnya ana sahabat. Sahabat niki wau penasaran, lha wong jenengan niki lho wis terhindar dari dosa. Wis ora duwe dosa blas wong jenengan niki maksum. Dosa sing sadurunge karo sing arep jenengan lakoni niku wis di ngapura karo Gusti Allah. Lah jenengan kok tasik panggah salat e napa? Jawabane Kanjeng Nabi apa ora oleh aku iki nek pengin dadi wong sing syukur ning Gusti Allah apa ora oleh. Padahal niki Kanjeng Nabi sing wis di setting tepak menarik terus terhindar dari dosa. Lah apa nek awake dhewe iki lho. Wong awake dhewe kadang ibadah nek enek karepe tok, nek enek butuhe tok. Nglakoni salat duha nek utange akeh, tahajud nek pengin ndungakne apa, ndungakne apa. Lah mila monggo pinter-pinter syukur, lakonono ibadah ning Gusti Allah, kebaikan apapun insyaallah bakal nggo berkah ning uripe panjenengan. Pun niki pun dalu terus kata-kata biasane teng akhir pengaosan kula niku nyun sewu Mbah Yai diajak istighfar sareng-sareng biyane kali sekedik mau selawat burdah mengke sak derenge dibuntungani Mbah Yai Nasuhi mengke apa niku donga teng manahe piyambak-piyambak ngoten nggih nggih ya Allah luar biasa toko buku dan alat tulis sumber ilmu alhamdulillah monggo sareng-sareng ditoto atine ditoto manahe neng nek pomo neng antarane ae dhewe iki enek uang sing rasa paling api paling super paling hebat jangan yakin bahwasanya semua itu adalah anugerah dari Allah Subhanahu wa taala ning kene enek sing rasa paling umayu paling ganteng eling niku anugerahe Gusti Allah rahmate Gusti Allah ae dhewe niku asline yo ora duwe apa-apa wis kaya nalikane pas lahir ngoten lho serang nyangking apa-apa ora modal apa-apa. Mila monggo ae dhewe sing wis dititipi akeh karo Gusti Allah niki sing ratau syukur ratau kelingan karo Gusti Allah niki sangatlah pantas untuk istiqomah nyuwun ngapura dhateng Allah Subhanahu wa taala. Monggo sareng-sareng ilahilas tulil firdaus ya Allah Allah
firudzabil azimi astaghfirullah ya Allah rabbal astaghfir minal khotoya astaghfirullah rabbal baraya astaghfirullah minal khotoya Jawa tiga.
جاش حن موت رفع الآدمي مولا يا صلي و Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saderengipun diwaosaken doa kalian Mbah Yai, monggo panjenengan sedaya nyuwun dhateng Allah. Wonten manahipun piyambak-piyambak meminta kepada Allah di dalam hati masing-masing yang yakin yang mantap bahwasanya malam hari ini Allah Subhanahu wa taala sangatlah dekat dengan panjenengan. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad ya Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Yen saya ubah ya. Yen saya pun jenengan pun mboten. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin, hamdan syakirin. Hamdan yuafi ni'amah wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunji nabiyya min jami'il ahwali wal afat. Naqdi lana nabiyya jami'al hajat. Nutahhiruna biha min jami'is sayyi'at. وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بأوصال الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات اللهم يا الله ربنا يا ربنا تقبل منا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا لا تجعلنا في مجلسنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا عيبا إلا سترته ولا مريضا إلا شفيته ولا هما إلا فرجته ولا طفلا إلا ربيته وأصلحته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا إله العالمين ويا خير الناصرين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا من لدنك الرحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار سهل أمورنا حسن مقاصدنا بلغنا إليك يا الله يا رحمن يا رحيم اللهم اجمعنا جمع مرحوما نسألك النعمة ورحمة حسن الخاتمة برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ربنا أفرغ علينا صبرا
tawaffana muslimin walhiqna bis-salihin waj'alna min zumrati ibadikal muttaqin rabbana atina fiddunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar sallallahu ala khairi khalqihi sayyidina muhammadin wa ala alihi washabbi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin bisirri minal asradil fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Saking kula cekap semanten ngapunten ingkang kaya ngapunten ingkang kathah mugi-mugi jenengan sedaya wangsul selamat dumugi dalem lan betul berkah ingkang kathah. Saking kula cekap semanten wal afu minkum wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.